Kompak Audio. Elah, priwok ora usah. Wong nesu. Ora. Kompak aja sih urutane kuwi sih. Iki Brengos Audio. Kok Brengos? Brengos karo Brewok. Pokoke Brewok Audio 8 sub spek karnaval. Iki treke anyar iki putih iki. Piye to? I monggo Mas Brewo Audio tunjukkan pesonamu. This is special performance by Brewo Studio Victoria. Thank you.
tangane. Nah, wah, jadi lek karena palang nu kaya banter ngene iki ya. Brewoke. Cita seru aku. Tapi pemene ngaji ngene diorek ngene yo nyang. Ora ngene nyauri, nyang ora. Lah yo ngono lho. Sepoke dinteni ngaji malam Selasa sone horek ning trek ngene iki. Ben padha gelem ngaji. Wah, ben ngeri. Oh, brewo yang ngori tenan iki. Bre, rokokku apal to, Bre? Nah. Oke, selanjutnya ini diambil dari Tulungagung.